Warok Satrio Turongo Mudo. Iki lo waroke. Iya.
critane wayang Jawi. Ing praja ngalengka diraja. Ratu Buta arane gawe geger nyolong cinta. Anoman tancut tumandang ngalengkowo satiawu bokong gede. Bokongnya siapa Pak Tri? Kobong gede jroning praja. Yuk dikasih lali janjine. Yuk. Yeah.
kromu dong. Iki lo anoke. Ayo,
suwun. Ala kapokiro sore sore kapone Oh,
blas. Mangan cipuk ya ono kok. Yo, Anju.
selanjutnya. Yo yo yo. Han. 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 Audio lupu. Ora pedot to. Kebogiro, yo kebogiro yo, yo yo, ala kebogiro sore sore kebonekiro. Hey!
Oh ini ada request dari sing nyurup sing ngguri. Nyilor kidul. Ing sisih kidul tanah Jawa kumono Oh,
Jen. Keluhannya apa? Antri, nanti bakal kebagian. Sementing antri. Yo, dari satu. Yo, Mas Mul. Masih. Allah kapaki do sore. Poro jalo, poro kado.
Lebari kan tadi gak apa. Antri selanjutnya. Peserta selanjutnya. Apa keluarnya? UTW. Jalan apa? Lo yo selamat pagi. Tawan ini. Besok pun. Kelas subuh. Rio Samsudin loh.
Den, request apa Den? Memori ramut ya, apa? Apa? Lagi minggir omor, ringket sarang kecilnya oke, untuk para penonton sing ora nyerupi mikir sik, Mas. Ya, Mas. Mikir sik, Mas, misake nyerupi juga ora anu kok. Mas, woi, krungu ra to? Mikir sik. Aku nesu lho. Ora dimono ora krungu. Wah. Mending tak turu sama nyerupi ngene. Ya kok sik iki asline ora nesu. Bagong kok ngene ya. Yo, sama yo. Ah. Lagu ya yo. Wah. Nggih nek ada dan ada. Wes siji wae, ana apa siji? Yo, Mas.